Dat sifat asma. Kuwi sing qadim. Dat sifat asma berarti apa? Ahadiyat, wahdat, wahidiyat, sama saja. Berarti apa? Alif dzatul wahid, alif huruful wahid, alif mutakalim wahid ki qadim martabate Gusti Allah. Lek HM jadi alif tamsul. Alif tamsul kuwi sing nukune makhluk, berarti af'ale Gusti Allah. Allah sing majas, ngerti mboten? Allah sing gak nyoto, Allah sing itok-itok makhluk niku lho nggih. Lah mau dibagi loro menjadi piye? Sing qadim mang berarti apa? Iki berarti kok qadim, lah sing siji berarti majas. Paham ya? Berarti sing qadim iki berarti Allah al-batin. Lek sing muhdas iki berarti Allah sing adzahir. Makanya bahasan kuwi lek gak loro ya telu, ya papat. Nek loro berarti loro ning tunggal. Nek telu berarti telu ning tunggal. Loro ning tunggal piye? Allah Akbar. Allah kuwi berarti apa? Pangeran. Lek akbar berarti makhluk. Paham ya? Lek Allah kuwi pangeran berarti kawula, ngoten mangke. Lek Allah kuwi dzat, makhluk isi sifat. Ngoten tok, Pak. Iku mesti Allah Akbar. Ilang akbar kari Allah. Itu harus seperti itu lek sampean fana. Lek bahasane telu berarti telu ning tunggal, berarti qadim, ahadiyat, wahdat, wahidi. Lek papat berarti apa? Sifat as af. Nah, sing disebut Gusti Allah piye? Ya Gusti Allah ya dzat sifat asma af'al kuwi jeneng Gusti Allah kan. Nek Allah sing dohir apa sing qadim, apa sing batin. Lah Allah sing dohir ya kabeh makhluk. Kuwi kedohirane tajaline Gusti Allah. Kudu paham. Lah Allah sing asma ya jenenge. Asmaul Husna nek pinten iku kan berarti nama-namane Allah. Nggih mboten? Sifat-sifat wajib berarti piro rupane Allah. Iku kuwi engko lek paham kan. Akhirnya kenal mboten? Karo Gusti Allah. Paham kan? Akhirnya siri-sirinya dibuka. Jadi siri-sirinya Gusti Allah, sirinya rahasia Gusti Allah kebuka yang apa? Ilmu hakikat. Ilmu syariat pun jelas nih. Karena belum pelajarannya, nggih. Paham? Bukan pelajaran. Tapi syariat itu bahasanya masalah hukum. Hukum syar'i, syariat. Nah, hakikat kuwi mengenai hati. Paham nggih? Wis sampeyan nggih. Ya, wonten pertanyaan monggo, bahas santai mawon kalih kopi. Mawon. Jadi waktu makom enggak kesani kan.